Ayo maju Ismaya. Aku apa kowe sing bakal nglungguhi dampar kadiwatan. Mbok wis to Kang Togok, lelakon kuwi adile mung dilakoni kanthi ikhlas lan tuwajuh manut karo pestine Gusti. Aku lan kowe isane ya mung nampa. Wong pancen ya luput, mula lumrah yen kudu nglakoni paukuman. Lah iya ya, Mar. Biyen ki gek sing diangen-angen apa? Goro-goro nguntal gunung jamur tiba, gunung tak untal kolu ning cangkemku suwek. Rupaku ajur nganti ora mantra-mantra wujud dewa. Lah wong aku dhewe ya ngono. Durung tak untal mlebune gampang, ning malah ra iso metu nganti sayaene. Malah manggon ning weteng karo bokong. Tekane saiki rupaku malih dadi ora bejaji.